Kyai Kresna guyu ngopo? Bagong iki lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono. Wong saka kene ambune wae abape bathang tok. Kok ya ratune iki kang polu ngomong. Arane karo bener. Arwane karo ponokan Bagong. Aku wis ngentekne raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegek sak dulita mel persasat kadidene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon kerawuhan ndara-ndara kula Ndara Pandhawa malah sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niki enten napa to Gus? Lakon janur gunung kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Ayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yo Kyai Semar. Pus ndak tompa karya bumbung penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tompo. Ora liwati bos padha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya wis ora kepenak prataning nata Ndarawati ana ing pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu tampan ana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tompo. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Tah. Nala gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawuhan pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang munggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepunden ingkang katemben rawuh iki Panakawan anakku Sinuwun Darmakusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestu tampanana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestu tampanana Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestu tampanana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestu tampanana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tampa pangestu tampanana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Rasa kesusu to Leng. Ayo mbakeke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, Nala Gareng kaya wis ora kurang prayoga. Sinuwun Darmakusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestu tampanana.
Sinuwun Ndorowati bekti kula katur. Iya, Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Yo Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Wah, Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjung. iya. Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, Panakawan kaya ora kurang prayoga lan taku ning Karang Kadempel. Sinuwun Dharma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku tampanana. Nun nggih. Sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Sinuwun Karasana. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong Pangestuku tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripik. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjung. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula mindadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong Ndak tampa pangestuku tampanana. Bektiku katur ya, Reng. Oh iya Dik tak tampa. Pangestuku tampanana. Truk bektiku katur. Iya Dik. Bagong pangestuku tampanana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku tampanana. Mugi-mugi saged ndadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nah nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan nggih dirasani dikira Semar niku wong sekeng wong ora duwe ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajaipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat kula mapan wonten ing pundi menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindake Ndara kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh ingkang sepisan prataning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Jernatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Dharma kusum lan sakadang kadhian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka. Tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka prataning Tata Ndrawati ning Karang Kadempel aja gelo rasamu aja lara atimu. Sayekti nalika semana kaprapting negara Ngamarta para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarep ning Karang Kadempel. Mula tumuli Tata Ndrawati nderekake lawan jengkaring Kyai Prabu Darma Kusuma suwan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun Tata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela nanging tumrap tresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Tata Ndrawati.
mula ora nek lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenengan Kyai Prabu Darma Kusuma sowan nang Karang Kadempel Kakang Semar semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darma Kusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel mula jroning pendopo padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepengin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darma Kusuma Kyai Nayantaka matur nuwun Den matur nuwun kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten jagat niki wis kentekan wong apik donya niki wis kentekan wong becik saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala niku wis dumadi enten jana loka mula kula ngaturke panuwun ngersani Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala lah kok isih ana satriya sing penggali kaya punden kula Pandhawa kok isih eneng satriya ingkang penggali kaya ndara-ndara kula Pandhawa satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus angel wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni agar saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau ning sampean boten sampean pun dadi nalindra pun kekucah brana picis sampean pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat ning isih eling karo pamomong kaya Semar isih eling kalih anak-anak kula isih eling kalih kawula sak padukuhan Karang Kadempel sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula Nayaka Praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula nileki karo kawula piye to uripmu piye to kahananmu selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok ora diparingke karo kawula sing kudune diparingke wutuh diketok separo sing separo wenehke kawula sing separo nggo blendhukke wetenge dhewe niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi ning nek Pandhawa kula kok mboten ha niki lho sing marayati kula keloro-loro kula niki meng kawula lah kok dadi pundhen-pundhen klumpul Pandhawa tasih emut dhateng Semar matur sembah nuwun Ndara matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungso siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya rak ngaten to Den iya Kakang Semar bener apa ingkang dadi ngendikamu muga-muga pengendikane Kakang Nayantaka bisa numusi Kakang Nayantaka nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan salajengipun kula nyuwun dawuh sasampunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel Semar sak kulawarga sehat walafiat mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murwegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang
niku langkung prayoga Ndara monggo Purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa Andra ingkang Puswita asiring samirana mrih sekar kadung nas kandanyo maweraras ernaning driya Kakang Nayantaka tembang rawat-rawat mobil tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talingan ingsun apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsul ana pitakoning Nalindra ing Amarta iki Kakang Semar mangger yen niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ing wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumuli ana peranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenengan ingsun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalindra ing Amarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono. Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel. Mesti sakbiyantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel. Tegese wangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wangunaning bali desa? Apa wangunaning bali wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitakaning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing endah, papan-papan sing elok,
papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sakarang kadempel, sak desa karang kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku leng ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa. Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake rek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Warna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda warna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten nendak negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa ditunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalih Kakang Nayantaka. Tobat. Kakang Semar nganti cemengklung kan nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mengkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sak biyantu dak marang Kakang Nayantaka. Kuwi lha dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sak biyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta.
ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku jangkung kersane Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka Mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga jangkung marang kersane Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadyan aku mbok dawuhi jegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku sagu. Matur suwun, matur suwun. Tentrem ati kula. Wah ya bapak iki nek muni digayuhan kok ya ndara-ndara kok ya krasa ya tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta terus? Ha iya. Wis lororan kok terus wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lororan ora. Ha iya. Gumun aku Pak. Aku ya gumun kok ora. Ah kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi to gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar aku sago mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus ya. Kok ora tau adus. Aram jegur segara iki maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing ngendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi, oh, itu tadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu tadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak, sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Ate jan ora sik ento bantuan waktu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok diketak-ketok lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Padake ban wae dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbak ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawane nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya. Cek bilang tung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang ngetokke. Engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Ora wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot Bagong. Aku wis sanggup bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ramen cukup pedang putih tok ning bioglas ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabeya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah sengkut gumregut bangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan
adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuane arep kasembadan niku adat sabene biasane godane sok nyepaki godane sok nekani mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen anak-anakku ya ming kawula anak-anak kula niku ya ming batur nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa ndara Werku ndara Janaka ndara Kresna ndara Baladewa ya Semar aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka Kakang Badranaya sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrake nawang sesa Nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurda kura reka kiri ro nanggono magawe gelari rawang kidem madaning padukaning Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken pandhiripun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madaning pendhapi ing Karang Kadempel Radanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma nglenggahi kanyut nunggu wardu kanyut ujare weganten wardu jare wangeca nang ngabang ndoro manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping nguri kesebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan mrokrake gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling nalindra gagah piteksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih dalu-dalu Sinongwati Cakinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng bawita denceng-dencengan rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbang ora karo-karuan sajake Ratu Sugih iki sapa Bagong iki kancamu apa kok kaya Jumina ta iki sing sok nang omahmu ae apa heeh udu kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak.
Nuwun sewu sinuwun. Sampun dinten kula tumambuh yakti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung bubuk alit kados mekaten menika. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kosek sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Dudha Manangunung Bojogati Jurudyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, wah tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku. Kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul barang aku ketemu. Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, adalah jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku ki Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar kepara nyata. Kenceng manis wae kenceng. Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga nek nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak. Dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kowe iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa? Naming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur demat lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Tahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinangka mendhat jero penter, tinumbak bengkung sinuduk putung. Ning negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena, nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena, saka nggone Digdaya, kliwat saka ukuran manungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan iku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan?
Mongko sampeyan iku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati. Lho, lara ati nggo apa? Aku butuhke kawulaku ku biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku. Aku wis dadi ratu. Aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Bau Dendha ana negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melek-melek ya mudhara. Iki termasuk ngan. Turu wae. Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu, sinten mau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi nalindra ing negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku lagi dikepan welak ing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacik. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku budidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pagebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narike sesemek ron raja mola bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ora ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pituko napa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar Kenceng, ora-orane nek tak cicil tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhane negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sakedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrum-magrum sing apik ya. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada, Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumama panut. Kita iki ratu bekas bakul obat kita. Ning yen kowe njate lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Batasari, Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku ing Batasari, Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Batasari, Mbak. Tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe. Aku ngruda paripeksa lawan kowe.
kowe tak alus ora kena yen perlu tak kasar yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku mati ning kene tak lakoni negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajama-jama. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gopengmu. Putrane Ndara Werkura Dara Dadenantasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Oh, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedhakan iki aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran kowe arep boyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok botonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita bang. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Rupa kok kaya dingklek ya. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Bener, aku nek dilingguhi mangap, Pak. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat. Dasar kepara nyala. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagian, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane mari. Gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh.
Ayo kowe rasa kokean gunung tanpa gunung. Nek kowe arep gawe geger karangka jembel Bagong sing ora trima. Weh ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi gaya. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mamane ning karangka jembel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tak antepi kowe nandhang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong iki lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune kowe abape batang tok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bener. Arwane karo ponokawan Bagong. Aku wis nentekke raja kaya kowe iki nem akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora ngerti derajat. Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten kula mboten akon sampeyan, kula mung muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek Kundara niki mang tendang. Iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sing nendang sampeyan kok. Masa sing nendang sampeyan sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lan ponokawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng.
Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih to Ndara Janaka. Oh apa Bang Witru edan ora. Ora Petro. Aku gagap-gagap. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karep. Mengar lungae kok ngantel ndas. Bener, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane lho. Aja rasa. Aku padake cah jireye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ratu tuti. Gong rasa edan ora rasa. Gong ora rasa. Rasa di ngono lho. Ora rasa kok. Sabar. Karo Bendoro kok semen ngono. Aman to, Lho? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku ya Indra. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ono aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar. Sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungso kaya Prabu Kencang Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya nggih. Iya karo calo karo Petro barang iki ya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daranipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbok wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipi entek, Pak. Akaiki nggo aku. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo sami mlempak wonten ing sudung kula sarya sesanti kamulyan Yuwana. Iya Kyai Semar. Mangga kanggo sesumbar Lendo bumi kuncing kumelu do kundur gato
penyuwang kumambang dosang Wisnu Bathara wonten dawuh sinuwun ngawi sangganing para wadyabala kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadon dawuh nggih nadyan kula tumenggung salukat katun barat Cemadon dawuh diwaji saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samuga jondok kendhani kula dandanan marang para kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi lho sinten ingkang pantuna palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ora ana iku jaba mung majaning Lurah Semar Badranaya ingkang wani sekecap ben sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggulan Jagat sajaipun sampun suwuk nyawanipun atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun mula kula jamba kendhani dandan kepara kencana dina samengko ketapno para wadyabala kawinan bumi angus karang kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki napa ngestaken dawuh sapa ana satra kandhet ngeyayet bringa sing mulergani tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa arep iki wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata sapa dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa Senopati Ndrawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong neneng negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki iye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babu Rawa wani ana sing tawedeni apamu lena mangen tebak dadamu kene marganing patinu sing lena prapteng lalis monggo Prawara Kendra maning jajaran sukertaning bauna iblis lanat wae lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurepan iki Prabu Panggulan Jagat ayo aja maju mbok siji maju bareng ngono legane ati
Setyaki, Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Di Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarembak. Semboyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kuken pepanggal. Kene pangkali patuwangan. Sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbang kepong loro saudut telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Narendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Ndrawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembadane maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok ndur ora eling Purwadasira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang. Setyaniku karwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan curut jelek dindleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh aku Ndara Werkudara mlayu mriko nututi ora pati ndonga ngono yen baru dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngarang adempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek yo Raden Werkudara sing mau tak takoki karo Semar Badranaya dasar Puranyata Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira piye? Semingkir yo aku gelem semingkir. Watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing manungsa. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangkang. Pake gong tak modase ratu wong gragas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicok Ndara Werkudara dikapake aku ora ya ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndur mak cekel nggon gulu Ndara Bratasena nganti ora eling dilingke gong gak kok mau iki nek dilingke ora eling terus nothok mbok wis rasah ngelingke eling ya karepmu ora ya wis Muten Gus
Udara Werkudara imut. Sampeyan iku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglithakne cara kula isin. Eling, Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nonton ndasku nang pendukan Keraka Dempel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku lak antil. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petro. Petro kok aku? Petro. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungaswa tak rampungane dhewe. Wah, pono kawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula susun niku ora sok ndas-des. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Lho sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok das-des. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan lekku. Anu kono makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo atu tangkep bojo. Menungso rata kekuatane ngedap piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumo ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak timbani pusaka Candra Wirayang kowe gletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat kepareng. Ah!
aku ngelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit bondo tangane krincung sikil leboke bakun jalan si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan adyan aku durung tau tepung nanging kae jaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus gaya teja pengawak tirta pamujenar kaya Kencana Sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka alah dalan adyan kowe kondang dari langit jagat lan curing bawana ing ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu Puntadewa inggih sinuwun sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula wantun mrepeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak sinuwun Prabu Panggulan Jagat krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata mila menawi kula ngantoske calon kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirak sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun dalah bagus yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara putrine Janaka ingkang purun tak rangkek inget padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat bondo lebake pakunjaran ayo sapa meneh Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami ngeten. Yo, ning ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karangkadamba? Ora kudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Yo. Kula munjuk atur ngesanipun Prabu Baladewa. Yo piye? Ini kok semanten kula
nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng Ndara Janaka nggih majeng yo pinanggengan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar yo sabanjure dumadakan sareng sami aben ajeng Ndara Werkudara lho kowe kok nangis ngopo Ndara Werkudara sinuwun Bendara Werkudara ya kene Ndara Werkudara kenging Painah iki sapa apa Gong panah painah ora sing apik lho panah hah panah kenging panah Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya lajeng Ndara Janaka nggih majeng Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya lajeng Ndara Puntadewa ya maju Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya telu entek piye telung piring entek Gong ora sembrono ah Gong ora sembrono to pancal ae kowe ya wis terus Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kepikir musuh ae iblis lanang gugu ngarepe dhewe terus mikir ratune tak golekane tak ajare ngene ati ning Melayu kok dadak nyampar rai mesti kulino aku lamit ya ngopo iki ora dadak nendang barang ora nendhange ra bener tak paske moto entuk pipi aku tegelen kowe nek ngepaski moto iki main ra kan hati-hati ya Gong iki muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den ngatos-atos Ndara Narendra Mandura Prabu Baladewa aku ora butuh Baladewa aku ora butuhake Ratu Mandura ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket Baladewa kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing ampadan saka panguwasaning Kyai Candrawiraya Baladewa Manusmaning jajalanan sukertaning bawana wah menungsa licik kowe Panggulan Jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaring Baladewa ya mrene ya bener jueng-jueng ku andamu Den Ndara kermane yen Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? sampean kok mboten krasa sampean itu jagat-jagat dengkulmu mlocot iki aku arep nesu nggih ning sabar yen mengko sampean ngerti niku mesti sok kucinge sapa ya Tru Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora apa iki anggota Anggora ngarani Anggora kok anggodo iki munyuk kok sing ribu-ribu lho ha iya kae Anggora oh gedhe tenan iki jumbo iki kowe ngerti ora Gong iso apa Gong mbok Den piye ngerti ra lho kok iso ngono-ngono aku dhewe ya ora ngerti ning Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru panah selang iki apa kaya ini selang biru macet ngono
Ndara Baladewa kuwi iso wujud kaya ngene. Dikandhani ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan ora lho? Nggawa. Pengilan ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandale. Oh. Nek ana wong wedok tak ngeki ngisore ngene. Nggo nginjen. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kaya ngono. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku tadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Kula dhewe ya radong mratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang to. Tenan to. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, modar ora. Ora semulur aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Ora usah dijelaske, sampeyan. Butuh wektu. Ngeten mawon. Piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, carane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso merenake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso merenake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan nguran wujud dadi Sardula kaya ngeten niki. Blegek-gegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana Semar piye kanane kaya ngene. Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo panggolan jagat. Pusakane panggolan jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe panggolan jagat iso kaleksanan iso kasembatan ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kalih panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka. Kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha iki sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye? Anggene iku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki temu didurunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petro nala Garing Bagong.
supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutno. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ning ngetutke satriya saiki mung ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngele ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temene. Ayo. Pun monggo ten kula dherekaken. Ayo Petro aku tutno. Monggo Gus kula dherekaken Pak kula tak ngetutke anu nempa macan. Yo sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong marang prabisan. Semar, kowe gaweanku, kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo. Artine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungso sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pula mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal boyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono ora bakal kumbe ora bakal serak. Ayo tak boyong dina iki.